Tambak Bayan ngene. Neng gone Madiun ngene. Sakniki alhamdulillah Mbak Elisa empun ngeten. Ki maksudnya? Hah? Maksudnya apa? Wis gawe galon. Punten lho Mas Yusuf. Pripun Mbak El? Niki kok dadi apa ngewinggingaken kula lan Mas Gareng kabul menika wonten ngajengan panjenengan. Mboten napa-napa. Aku tak sing mingerono, Mbak. Oh, mboten napa-napa nggih, Mak Cangik Yulimbo. Nggih. Piye Mas Gareng? Boten dados menapa. Boten dados menapa. Najan awakmu mingkingi. Mingkingi ki apa? Jarine bureni. Mingkingi utawa ning burine Yoga, ning burine Mas Yusuf, ning kula dalah panjenengan menika kan sowan Rama Eka Bilawa, panjang yuswa Rama, saged pinanggih malih. Biyayi pun waduh, seger, waras, bregas, dan selalu ngayomi paguyuban Suruh Kubeng. Kubeng. Paguyuban Ponorogo panjenenganipun beliau Rama Eka Bilawa sampun sukses wonten Bekasi. Leres menika Mas Gareng. Dan saestu kula kalih Pak Eka Bilawa niku. Jebul kula nggih jumbul kepanggih pisan plek kula mlebu Pak Eka sing pundi nggih. Terus lemunemu piye? Lah ngomong-ngomong jebul mah. Ki boloku ning pasar Sugihan Pulung. Saya wis tau ngerti ning Pulung. Pak Eko niku asli darah saking Laladan Pulung manggonipun tenggene Kesugihan. Lah iya ngon Kesugihan. Munggah sithik Bonagung rek. Bonagung ya. Bonagung Ora, alhamdulillah. kowe iki Gareng Pacitan kok lek apal men apa nggon-nggon Ponorogo saking itunya kok kowe Pacitan pu Ponorogo kok saking apal. Aku ke asline wong Pacitan. Ning nyambut gaweku ki ning Ponorogo. Awit Siman niku pijeran Siman, Tranjak Siman, nenggone Tajuk Siman. Kula pun tahun teng mriku. Sak nyelempit-nyelempite nggon ning Ponorogo. Boten kesumpen niku nuwun sewu yen tenggene pagelaran Ponorogo nuwun sewu niku dulur-dulur Ponorogo lho nggih. Nuwun sewu jenenge Pak Bupati Payangan Nyeluk Gareng Paci. Bu Wakil Bupati Payangan sing ditanggap Gareng Paci. Ning gone wong mantenan cucuk lampah sing ditanggap yo Gareng Paci. Kuwi tek ning ngopo ya Mas? Apa mergo kondangmu apa le gecul apa le kepiye le dosene Gareng Pacitan? Ora ngono. Lah apa? Mergo manut karo murah. Kepepete ra dibayare ora apa-apa nek. Wah, mboten apa-apa karo Pak Eko ora apa-apa Mas Yusuf. Karo Pak Eko ora sumelang karo Pak Eko wis pirang sasi kepengker wis lunas. Saiki kari nyaur utang. Aja ngomong dasku ngumet tak dibayar tol wae entek. Hebat lho Tepuk tangan. Biasa Eko Bilawa Rama. Wong bilih menika ingkang rawuh nuwun sewu pusarane ngadil pucuk pimpinan wonten ing Laladan Kutha Riok Ponorogo. Beliau Ibu Wakil Bupati. Wakil Bupati Buli Ciatan. Wonten panjenenganipun beliau Bapak Yuda. Bapak Yuda. Panjenengan teng Ponorogo kagungan destinasi wisata. Destinasi wisata yang luar biasa termasuk Telaga Ngebel. Ning nuwun sewu Bapak Yuda, panjenengan kagungan potensi priyayi ingkang adiluhung asmanipun Pak Eko Bilawa. Tepuk tangan. Luar biasa menghidupkan Ponorogo ning Bekasi lho Mas. Wayangan ben taun nganti iki wis ping 14. Wo, aku seko 14 wis telu aku. Wis telu. Kowe piro? Alhamdulillah pisan. Kandhane lho ya. Iki kan berarti iki nek ki carane Gareng Pacitan iki numani tenan ya sesuk diundang meleh. Muga-muga Gusti Kang Maha Agung paring ijabah dening aku kelawan awakmu sok ben taun ngarep ya diundang rene. Iya, Mas. Iku ingkang baken kula dalah panjenengan dulur kula Ponorogo, dulur kula Pacitan, dulur kula Jawa Tengah nyawiji dados setunggal wonten Padepokan Suruh Kubeng.
Mugi-mugi sedaya pinaringan rejeki ingkang barokah. Amin. Muga-muga pinaringan panjang yuswa. Amin. Muga-muga penak ning golek sandang pangan. Amin. Kuncine siji. Apa Mas Gareng? Aja nganti nglalekne utah darahe dhewe-dhewe. Nah, sing eling. Iya. Nek iso yo nek duwe ning desa lagi ana acara desa, iso melu urun-urun nek pas lagi keluwian. Ora gururun-urun, Ah. beliau Bapak Eko Sumarata Reokan teka rono. Datang. Siman campur sarina dulur kene Rawuh. ruduk ning Ponorogo. Teka kabeh mrono. Ming mangan tok. Ya kaya awake dhewe iki to. Iya, Mas. Paling boten najan aku lagi sepisan. Muga-muga sepisan kanggo sak lawase sedulur kula sing wonten Laladan Bekasi mriki sedaya manunggal rasa, manunggal tresna, teges ngerti ing budaya, ngerti ing ilmu, kebak ing pendidikan. Jas. Ngono kuwi. Tenan. Iki yo carane Rama ngukupi ora mung wong Ponorogo, lha iki sedulur Yojo, Yo. Mas Yusuf Ansor sak rombongan Ansor Laras diboyong ning kene yo ora mung pisan iki pun pen pinten Mas Yusuf? Ping pinten Mas jeneng kateng mriki? Kula. Nggih. Sowan kene Rama meniki. Gua udah 3 kali di sini ya. Oh, gue bilangnya pakai gue karena di Jakarta ya. Berarti wis padha karo jenenge manggone ana dina. Piye? Enek esuk, enek awan, enek wengi. Esuk awan bengi Karo wengi. telu. Jalma kang tinitah menika ngendikane Rama Eka Eka Bilawa Bilawa. kiblate papat lho. Ana kidul, ana Ana elor, eler, ana etan, ana kulon. kilen uteke. Wah. Omong matane ngono. Kok ya kidul Tadi kidul wis Mas. terus elor. Eler, lor. Basa nasionale Utara. utara urip hanyalah sementara. Jalma kang tinitah bondo donya paribasane dangkol. Nyang jero kuburan ora bakal digawa. Mula kados beliau Bapak Rama Eka Bilawa ngoten niki ora beda-beda. Beda-beda. Sing cilik ya dirangkul, Dirangkul. sing gedhe ya Bungkuk. dirangkul. Diayomi. Masyarakat kabeh digawe seneng kados dalu menika. Tepuk tangan kagem Pak Eka Bilawa. Luar biasa Rama. Luar biasa. Raki mau lagi carane ngajeng-ngajengan kan? Kidel karo eler. Lah etan Etan. basa Bosone adalah timur. timur Ya. ki tegese setiti ning duwe umur. Setiti ling duwe umur. Heeh disetitekne umure sithik awake dhewe duwe kualitas alhamdulillah kados beliau Mas Mas Yusuf Yusuf Ansor. Ansor. Isik cilik wae wis duwe potensi. Prigel. Wis prigel. Cungkat trenggila. Tereng Trengginas. Trengginas trampil pun ngasta dalang Nah. ngalah-ngalahne wong sarjana seni Betul. ngono. Wong bakat. Mula jenenge timur disetitekne ning Ning duwe umur, umur. aja diumbar-umbarne. Ya. Kados Pak Eko lho nuwun sewu lho. Jaman biyen ning Sugihan sapa sing ora ngerti Pak Eko Bilawa. Bareng mletik krana ning prajuritan kula nalun-nalun. Ya. Sapa sing Sing ora ora ngerti. nyawang Pak Ah. Eko Ah. Bilawa. Ah. Aku cetok neh numpak bis. Omahmu ngendi? Enek Surabaya kono, enek Pulau Gadung. Jawab. Sapa sing ora ngerti Pak Pak Eko? Eko. Bablas teng mriki teng Bekasi. Sinten Sapa sing ingkang ora boten pirsa beliau Bapak Eko Bilawa. Luar biasa Luar weh. biasa. Serawunge jembar. Lho, jembar nuwun sewu lho. Pak Eko riyen niku teng tenggene Pulau Ponorogo. Esuk ngene. Neng gone Tambak Bayan ngene. Neng gone Madiun ngene. Sakniki alhamdulillah Mbak Elisa empun ngeten. Ki maksudnya? Hah? Maksudnya apa? Wis gawe galon. Wah ya ora. Pakai galir. Oh, panjenengane ki piyai sing Romo Eko. lurus ya. Pak Eko tuh wis saiki wis sembahyang to? Oh, sembahyang. Sembahyang kok kusuk to ya? Kusun. Ngapunten lho Pak Eko nggih. Wah, kula wau nggih Sing kula. ndongake wong sakmene lho Romo lho. Saestu kula niku wau dawuhe Pak Eko nggih. Urung ngantek sore wau iki sik jam 4 aku wis teko kene. Wis teko to, Mas? Wayah adzan asar krungu nek masjid Allahu Akbar. Allahu Akbar. Heeh. Kowe dulur-dulur kabeh Bekasi do geruduk ngono.
delok pasar malam. Oh, tak kira nek lho. Kaya nggih wong niku sedaya ndedonga marang Gusti Ndedonga, eling sing eling. gawe urip manut napa ingkang dados ajarananipun piyambak-piyambak. Nah, manut kiblate mau wis tekan Teko wetan. terus Kulon tegese barat. barokah ingkang kathah damel sangu dhateng akhirat. Jas, Oke. nemeleti tenan. Oh, Kabeh kandhang. yo nggo sangu. Ana kesempatan urip saiki iki nggo sangu sesuk ning akhirat. Kula sangka kuwi ngendikane Pak Eko Bilawa, jroning wong syukur bakal pikantuk nikmat, jroning wong sing kufur bakal pikantuk adab sing luwih gedhe. Mula Nggih. dikerepne syukur, dikerepne sedekah Sedekah karo ngene iki ya. dulur-dulur kanan Gawe lan seneng. kirine. Yen Nyatane nang yo- pirang-pirang. Nyatane ya bener kok. Anu pamundutan niki wau diaturke. Wah, nggih. Asem. Lah iki lho ngene iki angele nek antara ngajeng karo mburi ngono nak angel. Ning ora apa-apa Mas Yusuf. Pripun? Ning nuwun sewu kula ke nyambut damel teng Ponorogo wit taun rikala taun 2009. Oh, iya, Kula iya. ngerti petingan utawa kelangenane dulur-dulur Ponorogo. Apa, Mas? Alah serampat Mas. Serampat, Mas. Saderenge Yusuf. Pak Eko Bilawa Sik. minggah dateng pepanggungan. Nggih nyuwun selamat Serampat, pun Mas. kanca-kanca Ansar Laras. Coba. Enggak, yuk. Yang mau yang gitu tuh. Ya coba, yuk. Aduh gayanya apa ke bahasa Indonesia? Iki Mas Yusuf. Gimana? Kok jenenge sedulur Ponorogo niku nuwun sewu lho. Jenenge serampat niku mboten namung reokan. Nggih. Mboten namung gajah-gajahan. Mboten namung tenggene niku napa niku? Buah. Di unta-untolan. Oh, Niku ya. mesti kabeh nganggo irama serampat. Sampai. Oh, Lah nggih. begini Karemenan kok ya Mas. Ya. kelangenan. Kelangenan. Coba. Yuk, Coba, serampat coba. toh. Ayo, Maka Kakek. Joget iki lho Mas. iya, iki cara Jawa Iya, Timur. cara Jawa Timur. Aku joget cara saisoku ya. Saya nambahi bangun dasar ayu sekuning ora mau hatiku dadi kuning semut sepi aku terima terima tak ono tombo
pun aman wis. Aman ya, Mas? Aman ning kono tak tinggal balik lek muli awas kowe. Oh ya. Iya. Wes. Wah, kesel nek iki. Nah, lah wis aman nek ini. Wis aman. Wis gak dikemuli kuwi. Kok kacane wis diledek kok malah dikumpuk kemuli. Wong ya Nuwun sewu lho Pak niki nggih sebatas kelangenan dulur Ponorogo. Iya. Kula Nggih. kaya jenenge joget serampat kadang kala niku polaipun kula cocokne kalih ganungan utawi reog Ponorogo. Sing ngeten tenggene niki tak deluntung niku Bonsari Serekan. Oh, Bonsari Serekan. Nggih, kula kok tak ngeten iki nggih ganong niku. Oh. Kula kolaborasi nyambut damel nggih gawe serampat demen dulur-dulur Ponorogo. Jas tepuk tangan dulur-dulur Ponorogo pancen. Kula Hebat. kena diarani jenenge Ponorogo hebat. Ponorogo hebat. Ben bengi wayangan kuwi duwite tetep mengalir. Ono terus lho, Mas. Enek terus awakmu lho saiki sesasi pirang job nek Waduh, aku seminggu ping 4 aku ning Nah. kono. Wis kaya wong ngombe pil kabeh Tenan lho. makane. Kaya dulur cewek karo dulur Nggih, pokoke Ponorogo. sambung rapet nggih. Nggih, Menika ngaturake dawuh monggo pamundutan Mas Mas Yusuf. Janik. Ayo tembang bersama-sama. Niki. Nggih. Wonten Oke. pamundutan Tembang apa? tadi ada dadi ati. Dadi gitu. ati, ya. Nah, Oke. sabare niku monggo ngaturi penjane Abah Eko Bilowo. Oke. Paring dawuh. Ya. Penjenengan iki ngrukunke kok, Mas. Heeh, acarane pokoke sing penting Bapak Baliau Pak Eko Bilowo minggah Nggih. menika nuansane tayub. Oh Oh, pokoke dulur-dulur Ponorogo sing tenggene Bekasi niku wis kangen karo gagrak tayub. Mas. Nggih, Oh, nggih. mangke Nggih. seneng-seneng Coba. bebarengan joget-joget bebarengan mangke. Ya, tinggal Nah, nek ngene iki karepku nek ngene iki ra cetha lan terwaca ngono lho, Mas. betul. Sampeyan iki sing wis paham sartane wis kulino ladi karo para warga masyarakat Ponorogo iki dadi ibarate ning kene iki ya kaya nek ning Ponorogo. Wah, nggih, tok kula mboten benten-bentene lho Mas Yusuf nuwun sewu. Ya, Teng bener, Ponorogo kan? niku mulai tenggene Sumarata jeduk pulung pucuk gunung Nggih. nika. Kula niku kula padhone, Pak. Nggih, iya. ning masalah setunggal ingkang mboten kula padhakne, Mas. Apaan? Taripe, Mas. Ayo nek kuwi ngukur jarake kok ya, Lah Mas. mboten tak ketok Pak Eko Bilowo dhewe oke aku ya Mas pinten 15 aku. Culur awel Romo kok. Nggih. Panjenengane iki ya panjenengane Raja Sawer. Nggih betul. Mbok menawa lho iki ora kok. eh. Nuwun sewu mboten kok ngicali raos pakurmatan kula dhumateng panjenengan Abah. Ning kok anu Mbak dibawani sik Mbak dadi Oh, ati. iya. Mas Raja Sawer Mas nggih. Ya. Oke. Mbok menawa jenengan bawani riyen Mas. Oh, nggih. Duan tengah tak goleki imbuh ya. Ya, nggih. Raja Sawer nggih Mas Yusuf nggih. Guyon, Pak, guyon, Pak. Jan wis piyayi laris suarane ya gak entek lho. Lah mboten kok ngene sampean entek gawe nek. Lenggane Ponorogo kok ya. Oh, nek Ponorogo ndi? Ngendi ya? Wingi kari dhewe ning ndi to, Mas? Turut dalan gawe. Tutu. Ra ngaco lho. Mesti lho.
Ansor laras ki mesti lho. Nek ngerti sinden sing cantik suarane apik. Ansor laras. Iki ning ngono kuwi, Mas. Mboten Mas to. Menungso ki nuwun sewu nek arep Nggih, nggih. nuwun sewu melakukan hubungan iku ora kok saru lho. Mboten wong jenengan pun sepuh mawon pun pengalaman. Kan wis sinau pelajaran biologi. Menungso iki kudu ana sing jenenge akad nikah sike. Betul. Lagi dihalalkan menjalankan hubungan sing ngono kuwi. Lah nek kewan kan contone pitik jago rak mung karo celingkrik ngono kae. Dadi nek ana menungso kok tanpa ana akad nikah kok terus ngono, berarti dhek kan kewan. Monggo terus ngono. Sah. Piye, Mas? Ora sida. Piye to? Ora sida. Aku ora seneng lho nek ra diteruske iki. Suwan Pak Eko. Wes kadung kagok lho tak. Suwan Pak Eko ngisin-ngisini. Ora usah omong-omong. Sapa sing isini-isini? Mboten pindho tok Mas kula. Coba Mas, didueti Mas. Aku lek kon bawa kene iki mesti bawane ilang kabeh. Wong kono S3 kene S teler kok. Kon Lho bawa. enak es teler no. Among ati kene kepenak. pawe tane Joget apik, suarane ya apik. Kepeksa. Sae to, Pak Bu? Oh, sae to? Sae napa sae? Pun mboten sah Pak, elek mawon mboten napa-napa. Wah, kuwi mak teratap. Luput pisan kena pisan Yen gampang luwe gampang yen angel ke Bareng Mas, ben angel lho, bareng ki angel lho. piye meh dijajal ora Mas? Hati. Ojo disiki, ojo disiki. Ji, loro, paling ora awake dhewe nyambekan dhisik. Ambekan. Jadi nganggo hitungan to. Ya. siji, loro, telu. Paling ora ngantek ngisin-ngisini ya dadi. Aku lho wis mengo lho Mas. abang lho. Lah. Piye sida bareng po arep Ayo, disik-disikan? Ji, roh lu. Tan. Loh. Piye to Mas? Nek iki aku metu dhisik jenenge. Hei. Suarane. Suanten kula meniku medal rumiyin. Ora Kula apa- karepe medal sareng-sareng. Kalih panjenengan niku tan ngaten. Sak. Aku golek liyane. Piye to Mas? Awakmu dhisik kok. Ya. Ora Bareng ya. Coba Ya. delok-delokan, delok-delokan. Ya, Iki matamu sebelah ngendi to? Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Iki ke ya Allah. Angel aku ki. Ya nek gareng ngono kuwi to. Aku bengi iki diwatak-watakne sidan ya lagi bengi iki ya. Loh, rak wis bareng petang bengi iki ta? Tetep mumet aku Mas. Jajal to, mata to. Bingung ora? Iki Lah kuwi ana mata kok mung siji. iya. Ya Allah, iki sing siji ku tumoto. Lah apa? Pendilan udun. Ya, Yo. ya Ji, Ro, lu. Tan kena ati numbas arta. Oke, dawahke napa niki macange? Dadi ati. Oh, dados. Tadi itu yang Oke. iya. Oke, bola baik. Iseng kaya ngapun Eh,
selereng gitu. Ora dadi boyo. Soalnya iki kita posisi di depan. Betul. Gamelan di belakang. Nah, monitor depan itu kan nggak mesti bisa denger. Oke. Mbak, Yo, Mbak. Nggih. Sing ora mesti iso krungu ki ora kok monitore. Piye, Mas? Talingan nih. Talingan kula nggih, sik kurang nggih. Kok menawa perlu ogro-ogro. Iya, Mas, aku ki ngono kuwi sok bodek aku ki. Budek. Kan jet lag ya seko nggon sepur, seko pesawat ngono dadi bodek aku. Kok sepur rek pesawat dadi bodek. Lek bodek ke sing diombe marai mumet kuwi jenenge bodek. Bodrek. Bodrek. Bedo. Iki jadenger bodek. Bodek. Bodrek. Bodrek kuwi sing ditandur ning daleme Pak Eko Bilowo ning pinggiran ke jenenge bodrek. Eneng bodrek bulan, enek bodrek anggrek. Aduh banget anggrek. Wis kleru. Kaya wonge srawunge adoh dadi ya mling sene ya adoh. Iya. Mangga.